dhewe mesakno bojomu aja omben-ombenan iki ngono minuman setan nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa nuturi aku apa wis keluargamu wis usus niki sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak kurang jajane. Lho Ngayu Jakarta. Hadiningrat. Leres. Nggih, leres. Pripun, Pak? Pak apa Romo iki manggil sapa? Mas. Mosok Romo ora. Nah, niki mau cilik-cilike panjenengan kok ses iki lanang kok ses. Romo niki jenengan rada sudarungan nggih? Anu, sudarungan. Aja dibanter-banter ning utarane. Maksudnya sami kalian kula ngenten lho. Iki mau ket mawon jenengan iki jejak niku ten mriki mak teng ngoten niku lho. Mergo mburine kontrol niku nggih. Mboten jenengan saking Ngayuk Jakarta Hadiningrat ni kula ni kan nyawang jenengan niku kelingan wong griya kula. Maksudnya? Jenenge Paitun. Tukang tapen-tapen beras teng selipan. Persis jenengan. Tak kira lek niku sampean wau. Jenengan mbok ampun ngino ampun ngece. Aku ora kok ngino Cahayu. Cahayu kula ayu, Pak. Ya. Hah? Ya. Ayu napa mboten? Biasa. Ayu. Ayu. Sing tenanan sing lahir batin. Lahir batin ayu keprucut to. Kok kaya sinten mau? Ora aku tak takon marang kowe tegese iki nek cara wong ketoprak wong mriko niku rak ketoprak miwiti Sabta Mandala to. Nggih. Nggih to? Berarti niki suarane nggih beda. Nek ketoprakan kudu rada cilik lho. Lho nggih no. Lah jenengan sing gedhe kula yang cilik. Heeh. Aku tak takon marang kowe. Inci Kang Mas. Kowe ngono. piye? Jenengan mang anu Kuwi banterno to rek tatin kita. niki pun banter pancen ngene jenengan niku rodok kok pancen. Ora tegese aku ki takon marang kowe nganggo gaya ketoprak. Oh nggih. Terus aku tak takon marang kowe kuwi kira-kira darahe Ngawirya. Ngerti darahe Ngawirya? mboten. Apa ngawir ya? Tegese Ngawirya ki darahe wong dhuwur, apa trah ratu, apa trah patih, apa temenggung, apa trah hansip, apa trah pembantu ben cethok. Kowe keturunan apa ngono? Kaya kula niku napa nggih? Nek kok aku jane keturunan apik ning kok jenengan mau kok kaya painem apa sapa mau? Anu kaya Paitun. Oh Paitun ya. Ora kok aku ngelokne kowe Paitun ndak. Coba jumeneng Cahayu. Jumeneng. Kula angsal ngadeg. Iya. Mengke jenengan ampun kaget nggih? Hah? Ampun kaget. Ora. Kudu omonge kudu Wong seru. budek iki grogi. Wong lek rada budek iki tak kowe. Sik tak benake sik nggih, Pak. Pak apa Romo Mas? Mas, kula benake riyen jare kula nggih, Mas nggih. Iya ya. Apa panjenengan ajeng benakaken? Setorino aku tak takonku wangsulana dhisik. Nggih. Kowe mang darahe Ngawirya apa darahe pembantu apa darahe anake tukang rosok dadi men cetha ngono. Aku kira pripun panjenengan napa? Arep omong apa? Duwe jimat. Kanggo nonton trah keturunan umpama wong bingung wong cethuk mbae ya. Goleki buyute ra iso, aku sisa. Dadi nek panjenengan saged mang kula mang delok kula menika Sapa buyutmu canggah waring uduk tegantung siwur, kowe keturunan apa aku mengko bakal weruh yen kowe durung weruh. Ning aku takon marang kowe manut kowe iki trah kraton apa trah desa? Lah nek jarene turine jenengan gadah niku wau napa jenenge? Lha kowe kudu didelok anune ning syarate. Syarate napa? Didelok rajae tangan. Ngono. Iki jane iki modus apa ora ta ya jane?
Niki kudu didelok tayan kula. Iya. Kok ning kula nggih dereng salim kalian panjenengan tak salim rumiyin. Aku kuwi ngene Cahayu, dhewe jimat sing gampang dicedheki wong wadon. Ngapunten nggih menika angsal. Ora dadi ngopo Alah, kok jebul kok kaya ngene awak mulai nyenengke. Wong kok kaya Sri Tanjung rumah saya. Panjenengan menika nggih niki nembe ndelok njabane. Nggih ta? Nggih aku ra kira njabane. Lah nggih mulane. Lek upama jerone Jerone mangke. tan Mangke ten wingking mawon. jebobok. Kaya ngerti-ngerti ya. Kira-kira. Niki kula kan pripun? Iya aku kena tak delok dhisik. Sing kiwa napa tengen? Sing kiwa. Kiwa menika kiwa. Kiwa. Ini ya. Wong isir ndelok demuk tangane wong wedok pintere kaya aku kae. Ngene kan ada kebebasan to arepe ngemek-ngemek nyapo nek kebebasan ngono dadi. Iki anu nduk iki. Pripun Rama? Iki kan enek gegambarane to. Iki sing rene iki. Nggih niku Iki darah ngawirya. awet ya. Nah, iki ning garis rene to. Nggih. Nah, iki menggo iki. Pundi to menggok ora menggok? Iki lho, iki ning darah petani. Oh. Lah petanine ten pundi niku? Terus iki ning darah rene iki ana darah warok. Lho kok warok bareng iki? Kowe kok kaya anak campuran to iki. Maksudnya Apa anak wong akeh to? Lho, ibumu wong nakal. kok ngece jenengan kalih ibu kula? Oh, Ora kok ngecil lho iki mari darah enek keturunan ningrat, enek pegawai negeri, enek macam-macam renono. iki dalange ngawur. Jenengan ora lagi petok pisan kok wis marai emosi lho. Kok nek marai emosi kula biasane ngempet lho. Nek emosi piye? Ngempet. Piye? Kanten dalange sesuk mang presake nggih kupinge dadine men rada penak nek omong-omongan. Ngempet. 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 Mosok Pun tau dikempet? urung iki. Urung iki ngapusi wong. Wong nang anu ngendi-ngendi ana. Mosok iso ngempet? Mas, jenengan pengen tak kempet? Piye lho lek ngempet? Kok sajae kaya iki air liure ya metu tenan lho sajae. Lah kowe ngomong ngempet aku lek mau ngempet piye wong anak wong. Ngeten lho jeneng kempet iki yo nang kelek to. Masa Ngempet konoan to? lah kempet pundi maksude? Kira-kira ning kono. Wis jenenge do ngempet. Nek ngempet niku nggih tentangan. Mikirku sudah kesana kemari sudah karu-karuan dadine. Jenengan ya. Bayanganku aku iki gampang bayangane lho. Aku tau gendeng kok. Aduh, lah aku diku nek iki gendeng tenan kok aku di Ora maksudnya lek kok omongi ngono iki bayanganku terus kegowo sampai beberapa hari. Nah, terus. Ngono. Berarti kula niki mau Dadi kan sidane. terah rumbungan. Oh, pantes. Sek, madheparana, tak delok kok bokonge. Madheparana. Bokonge sapa? Ya ning madheparana. Iki nek ora lagi pisanan melu. Sek, kowe melu bapak kualon apa bapak asli? Bapak asli. Ora duwe bapak kualon. Oh, ndak ndi bapak kualon. Gak. Lek ki mang tak delok ning kene mang kabeh panjen kowe anak rumbungan. Dadi Carane nek wong nesu gacekane ngono ya. Nek ora ngelingi iki aku lagi pisanan melu jenengan. wong lak ngempet ngono kuwi. Kok esa-esane anak rombongan. Iya kira-kira. Kira-kira jenengan iku Iki ning pundutan kok Pak Heru. napa? Ya tak detek. Moro meneh. Iki modusnya akeh banget ya. Iki lek enek Pak Heru lek mundut lagu mesti ngene iki. Minta lagu. Ini ada uang 400 to. Endi? 400 ning kono iki. Ora percaya. Enek duite 400 ning kono tak dele kono kuwi. Endi? Iya ya. Kuwi arep duit tok iram to mleleng. Lah yang kok nek ngapusi Terus duit tok jalan. mripate jo iki arep duit senengan ya. Lah jenengan mboten remen kalian duit. Aku ki ora penting duwite. Napa sing penting? Sing penting sing ijone kempetanmu mau. Acuk sotuman iki tenanan iki. Pak Heru mesti enek gambar mobil. Pundi toh gambare mobil? Uang ini untuk Pak Dalang Sun
dan gambar mobil. Dan aku ngono dan Tatin. Ora nek tulisane Taten mobil lho. Endi to mobil ora? Iki lho mobil iki lho. Endi? Ora enak Enggak, mobil. wes menggok enggak ketara. Coba kowe nembang aja iki. Nembang napa? Aku manut karo sampean. Pak Heru nyuwun tembang napa Pak Heru? Pak. Mak. Mau apa? Terserah. Apa? Sing Oh, Pak Heru di sana toh. Pak nyuwun tembang napa, Pak? Lajeng duet kalian kula to, Pak. Pak badhe minggah iki. aku bapak diderekne. Niki guru kula guru partai politik. Pak Heru ini pun. Hati-hati Pak, ngati-ngati Pak. Bas, ora diderekne piye to bapake? Bapake diderekke. Kuwi arepe maringi dhuwit, Mbak. Monggo, Pak. Hati-hati tulung ono, Mbak, tak Nggih, tulung ono. aduh, Awas lho. Nek perlu. Nggih, nulung ya nggih tenan kok nggih. Menika mekipun. Mek Nggih, Mbak Datin matur nuwun rawuhipun kali Mbak Elisa. nggih. Madem mriku nggih Pak nggih menika syutingane ten mriku. Nah, Jane ngerti. napa? Tapi sing disawang kan kene anmu ngono lho. Mbak Heru iki. Ora ada Pak jenengan nampun tiru dalange nggih Pak. Boten. Dalange iki jelehi kuwi ya. Dalang ini kanca kula apik niku. Oh jenengan kene niku mboten cah tiru-tiru niku. Kanca apik gampang dinesoni. Ping 3 aku. Wis bubiar sawayangan. Bubiar ngalih kono. Orang itu kadang juga marah, kadang juga harmonis, Iya. tapi prinsipnya orang itu bagaimana kita bisa memanusiakan manusia. Pak, niku sing bagus nggih niku, Pak. Duwe ya dipangan titik, orang duwe ayo padha golek. Kula nyuwun lagune nglayung. Waduh aku ra iso Pak. Lagune napa, Pak? Aku delok nek TV, TV. Mbak Tatin karo Mbak Elisa itu ayu lek ngene iki. Ayo Mbak Elisa ngadeg ya Mbak Tapi Elisa. gasan delok sampean asline karo nek YouTube. Ning TV. Ganteng nek YouTube nek kene iki elek ya. Ngono Pak. Tapi kula niku gumun harus sampean. Gumune. Golek sinden panggah oleh ayu-ayu. Pak, aku iki ganteng Pak asline. Apa sindene apa kena sulape sampean apa kena jopone sampean ndak ro. Kok iso manut harus sampean gumun. Padahal yang didigene enek. Enek gambare ngono. Nah iya. Gumunku yang kalah kuwi mek wis tok-tok. Anu Pak, mungkin niku enten ilmune. Ngenek jenengan pun dadi sehat, nggih niku nglakoni sik ngoten nggih. Cukup to ya. Niki Mbak Tatin ajeng nembang to? Nggih. Jenengan mau kan janjiane kula. Ya tak songonane. Ajeng narik. Lho, jenengan ningali keng mriki kalih kula pijeti. Oke. Ngoten lho. Ngene, ndit dulur. Atas Pak. Haji. Awas, ndit. Nggih. Kula tulungi mboten. Mboten usah, Mbak. Sampun. Ampun saged. Niki mingkale kula. Anu. Mbok arep ngamuk kaya ngapa cedhuk kula mun mboten pun bela. Oh. Nah, pun niku pundi? Apa lho? Kok anta diragoh-ragoh. Wis to, ndang. Iki kate. Mbak Elisa suruh sini. Iki andalan, Pak. Nek Hutane saged, telu. Kula ragohke napa Pak? Kata kaya angel ngenten lho Pak. Ah, jangan. Angel njumuke. Bisa. Lho kok. Pak. Niki sinten? Du, Oh kula, oh izin. sampean. Ampun, oh nggih siap. Niki duit pundi, Pak? Niki kok duit ngapusi, Pak? Lah aku endi her? Oh, saking Singapura menika. Jogoto jogite endi?
Kuwi nek duit kene piro? 800. 800.000. Lah pundi? Ojo ning kene ae. Pikir kula ora. Saya sering ke Jogja loh, Mbak. Nek sampean sik sak lagu niku ben nembang. Sering ke Polda Jogja, Oh, ke iya. Polresta. Katuran pinarak menawi wonten Jogja, Pak. Priksa, ning Jogja priksa. Kok periksa piye? Wong priksa Hei. kon pinarak itu piye? Nih, Yang mana? sing apa? Sing kira. Lah gak? Sing kayak aneh. Oh, ini juga. Sing endi? Ya telu. Telu. Kokian iki sing kokian cocok. Ora tak dulu, Pak. 100 di sini, 150. Urus 50-an. Urus 50 kuwi. Sing 50 kas. Apa iki? Apa iki? Ini Jogja. Iki apa lho iki? Api. Nggih, Pak Sumpah Dadah niku sinden sing apik niku. Kula mah apa kemau? Kula iki kaya tahu ngerti. Sing Wis di. entek, Pak. Mpun telas. Jogja. Kuwi nggih sapa iki? Tok. Lah ya Jok nggih lutro Jogja. kalih. Engko bar sik Jog gede. Mas Jo, Munggah. Mas Duajo. Mas Jok Litik munggah napa, Pak? Jenengan sik meriksani len nembang sik Nyanyi sih, napa? Pak. Jok Litik Oke, lho. nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Iya. Sama ditutne bojone morene. Injil res, Mas. Bener kan jadi kok ngetutne. Iki ya gampang cerutak. Oh alah. Ah. Kula ya gek ngerti kok ya walah. Mulane berarti kula aman, Ji. Kurmes. Oh, napa? Jenengan teng mriki Kurmas. napa, Pak? Teng mriki. Iki tanggoku asline, jalur iki tanggoku. Pak rek. Aku jadi ketua DPR iki jadi anak buahku. Ulang-ulangan kuwi ganteng-ganteng ngene kok. Ngene iki lawak ini sing mulang kula Pak Cak. Iki biyen maling ta. Kowe iki lho. Biyen kena tau maling. Dadi apike kaya ngono kuwi. Mas, ya Mas, tulung sama nyanyi. Nggih. Padha lanang ape ngambung ngilan. Ora. Ngerti poso apa ora sampean? Alhamdulillah. Pangapunten. Nggih, nggih. Pak Heru pangapunten, nyun pangapunten. Sembah suwun sanget. Ya Mas Lutuk. Nggih, Oh nggih. diatur ki Bapak. Nggih, Bapak. Alhamdulillah. Lah sampean iku tangga kula lho. Nggih, mujan Alhamdulillah, niku. Cik. Kula niku nggih apal kalian jenengan wong biyen tau nyalonne wali kota ora dadi jenenge. Iya, bener. Tapi paling tidak biarpun tidak menjadi pemimpin, Ya. beliaunya bisa memimpin keluarga besarnya yang menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Itu yang saya maksud seperti itu. Ngene lho, Le. Nggih, dawuh. Wong enek sing kesampiran pangkat tapi ora iso nindakne pakaryane. Leres, leres. Lek Pak Heru ora kesampiran tapi darmane kaya wong duwe jagat. Ki lho, pokoke nek dalang ki poso ditanggap Iki dhewe delok sing lho. ngelem ngene Iki wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak nggon-nggon. Nggih. Masuk gondong ya ngono. Pripun? Sopo niki lho hotel ndi-ndi. Iki Hotel kok dinding sama dak. hotelnya tapi beda bahasanya kok. Aku kira tanggapan aku sembah nuwun. Terima kasih Pak Nun Pak Heru. Alhamdulillah barakallah. Atur sembah Pak Heru nggih. Ojo balik. Atur sembah nuwun. Mpun to, ngene to. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalihe Nggih. satu lagu. Ayo. Ngaten, Pak. Nggih munggah Iki kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih, nggih, nggih. Cek. Putu kula. Iki sik putu, sesuk ulang tahun buyut. Loh, oh berarti Bapak ya dipujekke muga-muga Nggih. panjang yuswa. Amin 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 amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insya Allah beliaunya pasti dibagian Itu dengan iki hati anu Allah. jenenge apa? Sembako niki Oh, Oh sembakone didomke. Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh kena. Menika tukang syuting, bojo dhewe tukang syuting menika. Nggih. Kang Bonang. Mbah, tukang bonang. Nah, Bonang. nggih, nggih, nggih. Aku delok ning ngarep iso. Wah, Pak. sama. Niku rekoso dhewe, Pak. Pak Heru lunga.
Ngadeg aku apa tidak tibur. Mboten. Pak Heru. Yaine sehat kok iso. Gendang. Iya, karo aku kok. Niki mengke nek yoga dunggake kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak. Nggih, masyaallah. Nggih. Alhamdulillah. Barakallah. Oke. Alhamdulillah, barakallah ya. Wis. Wis, alhamdulillah. Anu, Iki. Lah, Tanganmu. Wah, Sing ki wong kaya tai. Pak Heru yo gak ilmu konggonku. Gak ilmu konggonku. Wayange rong bar ilmune turun. Ilmu konggonku iki. Nggih, matur nuwun. Siap. Pak Heru, Pak Heru Toro makasih. Aja isine ojo. Pak Jokri. Pak Heru. Pak Jok kritik Jok Lutu kok Joysin. Loh, enggak. Dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Julego, Iya, iya. Pak Joyce, Iya, iya. ngono lho. Mula diteruske tongkat estafet sampai dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot terus. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat legok. Amin, amin, amin. Jangan pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Mas Gondrong. Lah. Kowe engko tak kepruk ndasmu kok. Aku helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru Torong, matur nuwun. Wah, masyaallah kiai kok kaya ngeten. Nganu, aku nyuwun sampean duet ya. Siap, nggih. siap, nggih. Wah, Heru niku nggih, siap. kulino kula kali niki. Pak Heru ning kene iki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Pak. Ki jane apane masun lho jane iki. Maksud ki Kok ketoke karo masun kok manut. Kagabu. Aku itu Kang Gambu. Wah, masyaallah. Iki kan ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena masuni gendam tok isine. Iki tenan iki fenomenal. Iki nek ora kegendam masun ora mungkin iki kocok sok mayang. tahu biyen kok ngene ditinggal tangane to. Terus Nggih. saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae Astanipun. ketinggalanipun jenengan niku hotelnya tambah melih. Amin, amin. Niki ketinggalan kamarnya niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya. Teman-teman Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa sama Mbak Tatin. Tatin. Ayo, kene. Iya. Ki moko yo chemistry tok. Lagune apa? Derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Kowe engko tak tunjuk tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae Oke. tetep yo kene. Apa lagune? Lagune jelak tuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijetono kuwi lho. Lah koampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Kula tak nderek yo Tatin kalih anu Mbak Elisa. Ayo. Apa Mbak Elisa? Yo guyu ya. Cau seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat. Senting gundelmu. Senting. Senting. Desa. Wong sudah pedhong kalau aku senting. Karepe iki penting ora kok senting. Bohogyo. Bohong. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Tonyo tane. Kayake janda baru kena Siap. apa ki Trisno apa ki jenenge, Duk? Nah, Lintang Asmoro. Wis kene. Bapak ben lenggah karo Nggih. midhangetke sih. Ayo coba wis. Penake Ya, silakan. iki jan. Lintang Asmoro. Oke, siap. Ayo dong. Oleh. Ayu tresna Aryo kembang Sajrone batinku Iya,
Senajan ngarungi watu segoro tresnaku ora bakal seno. Yen wis tresno ora bisa Mugi-mugi Aku dadi agen. Mek kur dadi agen. Mas, Ten, aku mek loro. iya kuwi. Agen kok germo. Heh? Agen kok germo ninggalmu. Maksudnya ya Agen golekne wong-wong lho. wong iki nek wis dianggep bapak, Nah. kuwi kon bupak. Iya, iya. Nek wis dianggep kuwi mbah, ya kon tambah. Iya, iya. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi. Anu le, aku ngene lho, iki kan sik sak gebok to. Nggih, nggih, nggih. Tapi kan dikekne aku, diterus balekne ning saen. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira Lah, iya. batinku alhamdulillah membantu kelancaran Nggih, nggih. perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Boten-boten. Bisi aku kok. Pripun ta? Anu, tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku ngundang-ngundang. Mari ngono, sampean kan taten apa demen? Aku sing tak demeni wong wedok sing ya sing kaya taten iki ngono. Ngono, mangemek sampean to. Tak mongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku kalau Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah kok? hafal. Oleh Pak Heru Toro ki nun sewu. Itu jiwanya itu nun sewu. Bakal tresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda itu siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongnya spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau wis dicekel tanganmu to? Heeh. Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum nyapa? Langsung mlebu kok. Kok Ya. iso mbok kon tayamum? Apa ta? Kok aja galak-galakmu. Kangen aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja Ora. galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen ya nek kangen aja galak to, Mas. Asline aku Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini ngerti bojomu? pendamping kuwi luar biasa. Bedo. Beda ngono. Kelase bedo Jelaskan, Dik. kelase. Jelaskan, Dik. Kelase bedo bendino yo pilates ngono. Ngono lho bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lho. Olahraga. Dhewe olahragane main push up tok ya, Mas ya? Fitness. Jeno. Push up Tok. tok. Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Dibandromo. Cang omonganmu ngerti omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar kula. Nggih nggih. Oh, dari luar nggih. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kira termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya, iya, iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nu nggih pengin nyontoh kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh Ketone nggih. kok uyar-uyur kepone. Iki ngedum sembako ki lho. Ya, pembagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditanggap ora ngedum sembako ya. Ya ngene. Ngono. Iki malah beneran anu kok. Mas. Kaya aku persis nek bodo aku ya ngene. Loh, Allah. Alah. Pak Heru Toro ki yo lek arep riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arep riyo mesti ngedum masalah. Awong kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak ngomongke. Niki Pak, ya Gus ampun. Oh, Anu, jebol. Pak, anu plus tunggal ya, plus tunggal ngono. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep omah ngono kok iso. Ngono. Sukses baku kok. Sukses, Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang, Pak. Ngono. Dodol kolak gundulmu. Aku iki golek tajil tak dol neh ngono lho. Tak kira ki nek dodol. Golek takjil mubeng terus tak dol neh. Lah nang iya. warung omah. Tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya, jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor tuku beras. Aku sekmu sing Walah lah kuwi Poso. jenenge ngirit nek kowe. Tapi lak laro to omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Udah. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya. Omah iki dicet. Lah nyapa mbok cet kan? Arepe tak dol.
Tak kira arepe boto mbok Boto nyari. gulung kok, tangga Jo. apa-apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku Luar biasa. Oke, mula pangapunten. Senasa piyainya gerah tapi masih ada semangat yang tinggi Betul. untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih pripun? Sang cucu sing diulang tahuni pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. Nggih, nggih. Leres. Iku iso kaya Simbai. Lah Amin niki. amin. Mula dibopong dindet muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada. Ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. udangan, ora mrutut saka gendungan. Nggih, nggih, nggih. Beda karo cak bujo kluthuk iki. Dipun Kluthuk ki apa anu nurun bapake blas ora. lho. Panjenengan sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyukruk ngene. Sopo Lho, lho? Sampean lho. Etok-etok aku. Mula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin, Tin. Mbak Tatin. Saya poso saya gudi lho ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan Loh, turu. saya enggak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya, kowe. Maksud Tak ceritani kata dokter. Kata dokter, wong iki ora oleh mangan bengi. lah Terus? napa? Mangan bengi rokok itu enggak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya. Masun iki perokok berat begitu dikon donga saiki mandek, Mas. Mandek sik mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Google. Ayo. Tin. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho. Oh, iya. dulu kan. Pak Heru, Bandul Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso nggo jajan nggo pos Rioyo. Kowe iki yo ora kok ngono. Matur nuwun marang aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing nulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, nggih. zaman corona biyen kae duwite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Entek ya? Dadi matur nuwun marang aku. Masa entek? Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden, sangke iki ki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Gagal ndang. Wong iki gaya nyeran utut tok. Kok iso aku gadekne gayor iki lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe wong papat to ki. Ya. Bapak Heru. Hai. Aku sampean, R Yutatin, U-nya terakhir Elisa. Ayo, coba. Per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha! Ha, Pak. Dalang sisi ra rungane kok jero, dalang kopon sisi. Ha, Ndok iki empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno. Lek he iki suku kata. Ya. Ngengkel. Aku tak rungokne kok jero jak mantati ora mudeng iki karo Poso, poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis Ngebos. dole empat abjad kok ya per huruf to. Iya. Lek he iki per suku kata. Lah ya. Ngengkel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki satu huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tetapi lek ngengkel ngene iki aku bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon ati. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata lho. Lenesu Pak Heru iki. Yoting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya kok nyoba kok. Bareng waras kok pegel ngono sisi. Sampai ini cilik digedhekke gede dindet. Sama sama. Karo Mas. Aku cilik digedhekne bareng gede nek. Loh. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas. Dipangku apa purul aku masamu ki. Pikir lho, kula ki adil. Maksamu ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penjenenganipun Pak Siswondo Roh. Harjasmito. RM lho ki. Lah iya, RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Bakul rumah makan Kondo. Bandung.
Raden Mas Kondo. Nah, RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosaan menungso. Wes aja Wes sembrono. lagi apa? H itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H terabjad H ora he. H Lah, wong tuwa kuwi akeh lupute. luput iki bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro Dik, kuwi pang. Kowe nyapa malah jelas nih ngono. Kowe iki jenenge jelas nih. Kowe ngengkel. Kowe iki ngejelokne Betul. Jelok kowe wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budek, loro lali, telu nguyuan. Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lha kok picek lho delokne lak aku. Oh no. Kene tak jelaske. Hei, Ora H. itu. H itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Oh, sabar. Bar ning ndi? Sabar. Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Jenenge sinten? Heru. Heru. Lah kok R? Nah, Lek H langsung R terus U. berarti E. E. Enek ene. Ya iya nek Iki ini. jenenge ki sapa? Kowe ku nyapa. Sabar, Bro. Ngengkel iki. Sabar. Ah, Jen. Kaya Ding, kenjikan apa ngono. Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo. R apa? E yo, ayo. E. Anu. Erek ndek kuket mau kok disebut kowe. Gondrong iki gething iki. Wis to rasa mbok gas-gas. R. Ros. Kok iso R jeneng. Kowe malah Ha sing karo tak contongmu. R. Nulari sampe. Kowe sampe nulari. Nulari aku. Banget iki. Oh iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insyaallah akan ekor. ekonomi. Lah. Pedus ya nomor piro? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insyaallah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insyaallah akan lebih melesat dan meningkat. Amin, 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 amin. R. R Tatin. Aku R. R. Nggih. Ora R. nyongko ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Oh. Kok oji? Oh ya. Oh. Kan? Oh. Muga-muga untung. Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu, tenang. Gandeng Dulu, iki. sabar. Gandeng dulu, iki omongane angel ndang ditransfer rono. Ben ngumpul rono. Tenang dulu, tenang, sabar dulu. Iya. Ngono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing Untung. gede opo? Untungnya. Untung. Oh, Basa Jawane hasilnya. bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune kekeselen itu. Beda. Nah, wis to? Wis. Tumang Heru. Saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su. So. Su itu adalah supel. Saya tak kowe nggonmu ngendi to, Duk? Dik, urutanmu iki genah to Ora mulai. ora kesel mbok. Rene. Ngendi iki? Ora kesel mbok kon Anu nunggu. ngene. Kowe ku lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon ngono. Nah, aku manut urute mau Kene lho. lali ya. Pripun? Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah angke supel. Wah, supel ya, Pak. Angel ulang. Ora balang das lho iku. Dasku mbok ketut-ketutke. Su niku supel. Aku jane sabar. Kok yo melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umate Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padane umat. Lah ya kuwi tegese ora Supel, nyumpel. seneng srawung, mboten Ora bedak-bedak. nyumpeli rezekine. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Narki narimo. Nrimo ing pandum pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin. Yan. Urutane 1 2 3. Yan. Kowe mau wis sunar ya. Ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan kowe iki ning kene malah kowe
Malah kayak bakul lepek udah. Bagi jur Ini, wirani ini. bae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu cere menje. Sering benci matamu. Kok Jadi dadak kayak iyu, curu. Mbak. Yan. Yan, ki Kowe. apa? Yan. Aku mbok tinganu. Yan. Yan apa? Yan. Truk, Sa, dari kata. kowe ngeser sakmene ndak kuat. Lah, Kluthuk iki lho. Kowe ngeser sak taten ini ndak kuat. Patu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. sama nih kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, tak nek sing nanggap ra kondang bener. Jajal nek sing nanggap tengok-tengok ning wae. Loro nek. Cengkane ane. Kok panggai iso nyau. Kemelinti. Yan. Tatin, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Seperti tanggung jawab Tanggung konsisten. Toh. Tol. Tol. Bentar dulu, mikir dulu. Kok nganggo tol? Tol. Ora nganggo L, Seh. Tolo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weru wong susah. Tolo. Iya So. bisa ya pakai aja itu. Toh kisah ketemu Soi Tol, sogok. tol. Soalnya Ketemu sapa? sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe ora aku. Somiko Sedekah. sedekah, gulu makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa, Kang? Iya ta? Khulu Ma'rufin sedekahun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, iki. Donga Heeh, sing sing langsung langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora, sik to aku. Sing tak takoni. Ndak ero aku. Roh ora sampean? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? Apa kuwi? Bisa ora kowe? Ora iso. Bisa ora? Ora ngerti. Bisa ora? Kabeh Apa? donga iki nggawa proses kok. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi, Mas? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan, Iya. Allah mabarik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lek engko oleh saka Pak Heru langsung mangan langsung. Kok sing dipangan ra enek kok arepe pangan kok. Ini tak jare duit ngono kok iso. Duit meneh. Iya no ngono. Ya, siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ya coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Tuh. Pakai yang agak hot toh ya. Nem. Oke. Deg-degan Dik. Mas drame ya kene. Deg-degan Dik. Yo. Sapa iki sing gendeng aku to? Iya no. Apa ya carane, Mas? Masa dodok kaya Yogya aluse rame rada kepiye ngono. Oh, ki mau di ngono. Ah iya gawe jep kok iso. Ah. Deg-degan Dik. Asik. Jajal kae. Gatul, Mak, gatul. Kok gatil dalange ijan. Kowe kayak lagu ya. Ya, coba. Deg-degan Dik. Mosok ngalat. Kowe jane sinden apa barongsai to? Deg-degan Dik. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambik. Aku pangar mangkat enek wong bedol nyambik. Lah, Nyambik niku napa to, Pak? Berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok iso. biawak, Ya. biawak. Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu ora nyono aku ra ngecewa apa kene ora wis Iki nganggo joget ora? Iya. Iya. Jajal Coba klutuk. Pak Sun. apa? Wah, Mas Rudi Gareng. Oh, Mas Rudi. Oke. Nggih, Mas Rudi Manduwun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi Gareng.
Langsung Oh, bisa ya, awer alhamdulillah, ya. ya. Senenge wong bejo. Panjang lecet. Monggo Pak. Nggih. Nggih ngoten. Nggih. Pun monggo. Monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki mboten sah niki mboten sah. Nggih, pun monggo. Lah nggih. Niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis Nyapa bene. to kok lesu nyapa to. Sampai yo tau dadi nom. Nah, Kene. Nunggu kene. Wis rasa Mas nek kono ae. Kok yo dimaklari neh karo kono. Wis nek kono ae. nggih wis Mas. Kene lho, kok kene le. Wis nek kono ae. Nek gak mriki Mas. Lah mbok kan gorene wis mbok jaluk separo. Ora nyapol. Ngono. Siap. Siap. Ngono. Jajali. Terus nado? Yo. Teratapan Mas. Yo. Teratapan. Balik kate kepengen tulis sampeyan. Sampeyan sing hujan. Oke, ayo kita Neng samarang Mas. Kau wis mati pegang-pegang. Satu akan tu etelo. Itu banyu akeh kulo kita apa. Awake dhewe tetep ngene. Iya. Mas sampean kono sik ya, Mas. Mas Di, aduh, Sampean kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati aja kuwi. Anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene. Oh pasti barang-barang nerokne aku lho wisane. Kene lara aku nek nomasu. Hati-hati. Cekane. Aja cetek ya, Mas. Jaluk separo hati-hati. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sopo Iya. sepuh? Lho, Piye tadi kowe kok ngene aku sepas. lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh aku kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa Jali? Sing dingo sepuh ya le. Lah awake dhewe iki Kowe kaya ngene kaya maco. wong sing mereneng kaya ngene. Merening-merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak. Rono ta? Ah, Ning rumah sakit ta nih? Oh tak. Coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngindang dicanteti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit ta. Wah, ora cetha. Ayo Deli. Dilanjut. Deg-degan dek. Deg-degan Jatuhku deg-degan. nalikane aku krungu. Ora ono aturan apa bener sliramu wis kepisah. Tenan. Ki Mas Gareng so sampean jo. Iki sapa to? Sapa ta lali enak wis. Sama masuk lali. Bar lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka Ora. Biyen wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ya ora sangen-nangin. Sajake pengen apa piye kok ya. Makasih mboten kok ya. Masa lali. Masa lali. Iki ta. Sinden Jogja dalang Paitun lho.
Python meneh. Kok Python Kan iki? dalane cantik-cantik kok ngene Python. Aku Tukang tapen ning selipan ini selipan. sinden Yogya sapa ta? Loro ki kan Yogya semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale, Titen wale, aku. wale, wale, Eh? wale, wale. Wale, Mas. Wale. Iki Oh, Mbak wale. Tatin, iki Mbak Sendur. Mripatmu periksakno to. Mripatmu periksakno. Dalang yang sepuh mek anu. Hei, ngono. Pripatmu periksa. Iya lah awake Kae dhewe. kok ngomongane periksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh diperiksane. Oh, aman. Masun iki tengen-tengene wong sak donya ki Masun. Sampe Ya. Aku ping Pakat tak ewangi Mas jenengan. Sehat, sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Gak, mergo. Gak wani, Mas. Wani ya, Mas? Gak wani, gak wani. Mas, Udut. Mas Kereng, Mas Kereng. Apa? Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki isih urung iso tuku. Dadi Potongan ngonyek ngawur. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pripun Pak Heru, Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembangin apa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru Pak Heru. menika wes iki the best kota Blitar Oke, menika. anu sing nembang Tole Gareng. Nggih kali bakso Tatin, duduk Mbak sing Elisa. lokal. Oh lokal. Lokal. Nggih. Oh, Gentenan ya, Cek. pancen pancen Banen ben lenggari. Sing apa jenenge? Oh, uruk sik lho, Dintekne sik, dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki mosok ora Sinten krasa? anu Sing misuan. Oh, Mas Heru. Wo anu. sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan ka lho. Susi. Eh, Susi. Susi si milikiti weleh-weleh niku ta? Oke. Sing latal. Nggih. Ya, betek sik nggih, betek Tapi sik, Mas. dintekne sik Nggih, nggih. janda barune. Ya sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah Nuwun. Oh iya. Sikat. Ake ayo kita ngomong. Lagi Semarang Mas, kadang biru, Pesane kadang tega. satu deh Maleme minggu Rawayu Dadi jantung atiku. Menyang Solo Mas, tuku selendang biru. Ojo sembrono kancana Janda Sampun baru. menika janda baru rom. Alhamdulillah. Anu lho. Mbak Tatin. Nggih. Pripun, Mo? Aja mulai lho. Boten. Wah, lha ning Mbak Tatin Mulai nenek. esuk mulai. Lajeng napa? Gepuke mulai saiki. Mungkin wangsule nggih nyaruni Oke. tancep kayon. Siap, Mas menika nyuwun pangapunten. Nyuwun Menika wedal. nyuwun wedal menika wonten Sesulih saking Banyu ing Bobo samangke Heru. kajak lan niatipun Nggih menika ulang tahunipun. Kero. Teng Putra Payaipun. Aku wis sekali maneh kaya kumbu Karno mene. Omongono Jare omongono ususe rung tak sehat lho. Ora to kaya. jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Anu Mas wayah. Heru, mriki Mas Heru. Nah. Nggih. Nggih, ulang nggih. tahun putune. Menika Ulang anu tahun ini. dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini ajate ganjaran. ulang tahun kang wayah Mas. Panjenengan Mas doa riyen kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok kon donga sapa? Mas Gondrong. Kuwi dongane awake dhewe ra mandi apa kon dongane wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan ki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa bapak tambah buka wastiri aku man bumi. Iri aku dengan kata kata. Sing terakhir lali rapalan iki. Wedek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan.
Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang yo. Donga ae lali yo sing arep rada bantu sing terakhir kali. Kowe tak critani iki donga tenanan. Donga yo tak sing pertama rada jelas, sing terakhir lali. Aku tahu sampetan nggon iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitirya kumarane bumi purya musing ika bakal cika bakal danyang legok ngriki enten lepate lek kula nggiyar nek kula nyun pangapura. Nggih. Ngono terus bar iki digiarke. Niat kajatipun. Sing ndongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso, Duk. Lah, Niki mondok suwi kok ora iso aku ndongani. ning ngene Aku pon. nek ndonga ora nek suarane. Pon, kula iki mondok lho, aja sini-sini kula. Enak, aku pengen roh kowe ndonga. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. nggih, Pak nggih. Namine Elden. Nika. Amin. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin, amin, amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti bejo. Penak. Nggih. Lek wong suksesnya dhewe mesti nek bejo, tapi nek bejo mesti sukses. Nggih, amin, nggih leres. Lek nek lupute putu kula nyuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah sijine. Nggih. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Niku Kula senek serudi tanggap. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu donga kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, kok Di Palu saya. Kok betul lorong apa di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti Turi. Temu di Turi. Ting tuh. Ini sampean. Jenenganku jadi turi kok. Sing urung dadi teroris. Mbok mboten. Tolong Pak Rudi, Pak Anu. Pak Sun. Sun. Ya dongani. Donga Donga Jawa. Donga Jawa kena, Arab kena, Oh. Mekah kena sembarang. Pak Jani ning kono mike kuwi donganono kok kono ae. Jawane jenengan Pak Jani Ora Arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Rene. Oh, layakno disangoni kon donga to ngendi wae. Kaya roh ya. Lutuk. Sing bener dongamu lemu donga aja kesusu bendak teng gradul nek nganti kleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambenganon sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Heru. Pak Heru Erden. naminipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden. elegen nggih. Elden. Elden mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan donga lujeng Amin. dateng sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Kebdat sekawan gangsal kang wonten tengah panipun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan ketambahan donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Hadiari-ari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula ngiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih. Pak Budi. Iki mang Pak Jani kon ndungani tapi terus dikajatne ra apa-apa dadi. Pak Budi. Komplit. Kajatan. Komplit Bud, mau mana. Bud, dongamu Bud sing donga lek ku marai kae. Ya. Sing jelas, Bu.
Biyen anu si sampean lali tak kamplengi lho. zaman untumu genep ki jelas iki kita ngawas lho dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa tawi tawar tinawa mring Hyang Maha Sukti. Gusti Allah mujudaken bumi langit, telenging bumi ana banyu air janjam putih warnanira, wadahira tong botol, pinangsang seh subakir, lasne lengkir, ana udan tangis sindung liwet pagebluk lamur, ya Elden ratu ning umur. Ratu ning umur terus lali. Budi ya Elden ratu ning umur. Budi. Sik lagi kadung series lho, Bud. Tak rungan tenanan lho kowe. Kowe lek ngantek guyon tak protol untu meneh lho iku. Kadung serius sik katun umur tak kira melengki kanu lho kok apa terus iki? Duk. Ana sindung luwih pagelbuk ngamur, ya Elden ratu ning umur. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Terima kasih ya, Bud. Yo lali bareng tebut begitu ngono. Layakno dadi ndek ngenane nyalone juru kunci mayite demo kowe. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100 bosong ini lak rugi 50 nggo. Nggih. Anu ya Bapak Ibu. Terus nih nembang. Sebelah. Pun mugi-mugi ingkang wayah, mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas Rudi. Amin. Amin nggih, Pak Heru. Jenengan jan. Iki wis dipangan ya. Pun. Sampun lho mo. Monggo. Tembange kene Mbak. Pundutane Pak Heru. Mbak Susi. Susi ki sindi ta? Dengaran nggih Udi biasanya rumpi. Aku iki. Aku pergo ra nggih rumpi ki rumpimu kere ning nggonku lho. Rompi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balikne di rumah. Wih, jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhirnya timbang aku nggih lemek to karepmu. Piye ae. Lembah Pak Susi. Iya. Puasa ya. Niki Susi latah niki. Ambek nggih, Mas Jun. Tembangnya apa, Nduk? Lakune panjenengan alhamdulillah pinaringan sehat seger waras. Rene numpak apa? Kapal sikil. Iya. Kapal sikil. Kapal sikil. Kapalan jenenge. Mlaku. Numpak kapal sikil. Nggih wong celak mriki. Kenal kali Mbak Tati nika. Mas Suci, Mas Kanca Suci. sekolah. Nggih. Mbak dalem Niki ta? Boten. Sampeyan nganjuk ya. Rondo niku, Pak. Gleduk. Nggih kula ngledhok, Pak. Lah Berjo ki sapa sing Berjo? Boten enten. Sapa? Gleduk. Anu sing berjo sinten lho asline Pak. Nggih, kula ngledhok, Pak. Gedung niki. Nggih, tembangnya apa sing ndi? Nek omong rada suwi, Masun rada lapar. Ora kaya Kae dititati Ora mungkin dintekne. Lah nyapa? Engko digo mulih dienggo sahur keluarga. tuk. Biasanya didal. Ora cetha ya. Iya. Oh Dewa Tresno. Nggih, Dewa Mas. Tresno mawon. Oke. Muga-muga Kang Putra utawa Kang Wayah di Elden dadi bocah sing kakung nggih. Kakung dadi bocah sing soleh, sukses kaya bapak lan bakunge. Allahumma amin. Amin. Lagune Dewa Tresno. Dewa Tresno. Kancana lagu. Kalau warga masyarakat Lampung ini rekod saya ibu ono sisi jogeto oke laras tapi lihat Oh, enak lamu. sus Wis ketemu pulang nganten Dito apa ya Labut tresno nanging kaloro aku sayang aku cinta padamu orang kira jenis kaset tekamu jebol kowe wis ana sing duwe aku bingung nduk kok ngene dadine
bakal tak lakoni yen mangkono yo bareng dedonga hanya duwung marang dewa tresno masih bersama Laras Karunia awak dhewe lagu 14 nih Susi sayang aku cinta padamu orang no wis asek tekaku sepekole wis duwe aku bingung bang ngene dadine demi cinta ingin aku ready sewu cara bakal tak lakoni Mama Sariji, saya merasa tak berani. Itu apa kangen deni. yang mangkono yo bareng dedonga hanya nyuwun marang dewa tresno hanya nyuwun marang dewa tresno. Terima kasih Amin. Dimau kan anu to. Kuwi kok ngrumbul ning kono to Mas niku wong loro. Nggih penghormati to. Mungkin sedaya ngatur lah. Sing ngriken Pak Heru. Ngriken duit lho cah loro iki jenenge. Oh Pak Sun. Kula Le, niku santai. iki Mangseneni niku. Tuk. Sampeyan harus disawer karo kluthuk ra oleh lho Mas. Halo Mas. Kuwi motong rezekine jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. Pripun? Duit kan sak gon-gon. Nggih. Dalan ngrayi kene ra nek. Kene ra nek. Lah kok misi aku. Piye Mas? Nyirih 300 Duk. Potonganmu. Bapak obah sak obah ke dolar kok iso. Lah wong aku yang munggah ning kono itu karo penjane yo disawer. Sirku kan sirku tak dumni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerni wong. Ojo malah iki langsung timbang kok disawer gip lah ya susah. Rumacaku. Lho, kuwi penting langkengmu. Wis iki. Monggo, kula aturi ngunjuk rumiyin Mbak Tatin diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan. Ning angel lho iki. Biasane angel. Saiki anu e. Pripun? Nanda Sinten? karo Ani. Kene. Nikan ya Mas. Niki kula atur ning mriko nggih. Kula atur ning mriko. Mas Heru. Kula tak teng mriku nggih. Cintaku Sakanya-kanya kode karo cahayu sing lampu-lampu lampu pancen super raseku anti awan yen rapat tok sapino susah cintaku sakanya-kanya kode mari tulung dan mau aja otak sing selipet mantanku tak setatek tak akhiri aku ikhlas aku tantan mipit rambut tegulang nanti ayo aku lelu aku bercinta ayo
Wis to, kok kok ngene. Diutangi dhuwit nek nggih nyawer, Duk. Duk, Dalem. Napa kowe to? kowe diutangi dhuwit nek. Dibisik mulih kula. Pripun Mas Luduk? Anu nyilih 100 ya, Duk. Boten, ora. Ora. Ngene lho, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Mau saiki wakile bapak ya sampean. Iya, anu, Ngono lho. Hani. Pertanyaan saking Bapak iki mau. Nah, Izin ya. Sampean bulan iki poso ora? Pak Heru Puasa. utang. Puasa. Omahe Pak Heru utang mek klutruk. Diamput, diakrek aku. Kuwi gablek. Sampean tak paham. Lah Kula iki ndereke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Jelas, Mas. Pak Heru utang duit aku dengan nyawer. Masun, kula iki ndereke jenengan pirsa to, wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Saiki. Terus tuku hijet. Lah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula iki waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul, Mas. Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Iki- Pak Heru, badhe wonten. Bertanya, Ayo coba. Samang mikmu Ya, coba. Pak Heru ki mbisik aku nun sewu izin ya. Saman seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka remes Suka sekali ya, senang Amin, ya. amin. Saman poso to? Puasa. Poso, Pak. Barokah. Oh no. Alah malah kaya kontol alun-alun. Tersembah nuwun. Pak Heru kan daleme di Moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek awakmu mlakune kaya Mlakune ngono kaya apa, Mas? Iku cara manukno kaya manuk kacer awak. Kok kacer? Iya, kuwi. manuk kacer ki lek isu Lokal apa poci? Lokal apa poci? lokal. Lokal. Dadi sok kala ki ngocehe banter, lek isu seneng adus, lek wis badi itu si pencilaan ngene iki. Nah iya apik. Cara manukno kacer awak. Ajar. Jajal dok ke mlaku safety. Kowe lek nanda cara manuk uwuk. Manuk iki to iki. Apa to Iki cara manuk wis beda nek iki. Apa, Mas Lutut? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh Nggih. kuwi men Wis ora nyawang, ora ora nyambung. nyantengen. Tapi nek obo macet menenge ramum. Stres. Stres. Oh. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mangkurup dak ngono kuwi. Cara manuk ngono kuwi. Iya. Lek loro iki kenari, Nek iki loro iki. iki labet. Iki kene susi iki. Lek iki cah loro iki beda neh iki. Apa, Mas? Iki manuk nun sewu iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sinti? Pojok dhewe iki. Perci. Perci iki. Lek iki Elisa. iki cara manuk beda neh. Apa, Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok tadi. Dadi sini mek nelek dadi. Awul bae kok iso. Anu sini iki, anu. Nanti. Kula. Lho, budi men suaramu. Nggih. Kok ya Kula poso, Mas. urate kok kuwi. Kok sik to bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki ngerti sampean usia berapa? Kula 22. Jo. Ya. Kamu usia 22. Dadi kabeh ki penting wis sembah lagi ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben nek yo ngono kuwi. Yo ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Yo, lagune apa? Rondo kempling, bapak nyuwun rondo kempling. Nggih. Nggih. Pake ngersaken rondo kempling. Ada kempling nggih, Pak? Nggih. Siap. Ya, kene wis. Langsung dadekke. Ya. Mas Rudi Gareng. Nggih. Anu, badhe membantu. Walah, kaya Daryanto lho ngono kuwi. Daryanto sapa ngawur ya. Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Katingaren tindak wae ra numpak taksi. Dewean apa ora wedi? Tindak nganggur kula purun ngancani. Kleresan Mas alias kebetulan. Ya. Belanjane kata rada kapatan. Yen purun Mas igar-igar rencani nalekan omah mengke
Ayu pada tindak bumi Alen tidak bailan taksi Dewean apa orang ngerti Timbang nganggur kula burung ngandani Resan mas alias Jene kata robo kabuatan Nisi bojo napa nanda badhe pindah Mas sampeyan nampun dewa Anyaran awan-awan lunga belajar di pasar rejo lawan rantau kakiku sing penting lego Sebarang mas Pemukul ngomong tinggi Susu meleleh Nadian rambut dijamin Krono iki ya acarane acara budaya. Iya. Budaya di bulan Ramadan. Iya. Mulai ya tetep awake dhewe menyesuaikan dampingan dengan bulan Ramadan. Ya bener, ya pancen siki siji gawe loro gawe, sing sepisan iki ya mujudke syukur marang Gusti kang anugerahkan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kuwi ingkang wayah saka menyebut Bapak Heru Torong. Muga-muga dadi satria sing migunani tempalan nusa bangsa lan agama. Alhamdulillah amin. Satu lagu lagi. Oke, Bos. Kaya MC. Kaya MC. Modele kaya nyiarke apa kayak bingung. Satu lagu lagi. Bebek runtung-runtung. Nangis sajroning atiku. Iki Nalikane aku ninggal aku. Ya, siramu asa Aku putih Sampai karo sopo Nasuwun ninggalangi
Ya. Satu lagi. Master Mendem. Oh ya. Satu lagi Mister Mendem. Ya. Dari Mayura. Oke, siap. Ya, iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagunya Mister Mendem. Mister Mendem. Ngepas ke hawa. Arah ini ya. Master Mendem. Satu lagu lagi. Kayak sama Mas Luduk. Oke. Ya. Ora tak kakek penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak berkeluarga. Aja muna-muni tuturi kaya buyai. Kita wae yen mantep wis rasa Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Siapa iki? Mas Jok Lutuk. Iki anu lagi Ustaz Klitik lagi. Sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe, jamane pun jaman tuwa, jenengan wis saya tuwa, arepe diparake ngendi? Kulo nafsi dail kotul maut, wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Sapa ya pon nukokne aku? Lho, wong aku tuku dhewe. Senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean-sampean dhewe, ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa? Nuturi aku apa wis keluargamu wis khusus wis niki sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah.
Nyapo sampean kok ngombe nyapo. Enak ora jajane. Lho ngomong doae sampean. Ora iki banyu putih kok ora. Astagfirullahaladzim. Boleh piye? Astagfirullah. Urun 50 ya. Ora iso. Ayo berhenti. Berhenti minum. Lagi berhenti. Saya arahkan para alim ulama nate ngendikan sapa wonge sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat uripe bakal manfaat. Gandula sarunge yai. Ndenge tak gandul lah kok sarunge melorot yaine ra kathok. Eleh labemu. Kok iso? Kalau ombe gak kecing. Ayo. Kalau ombe kayak hidungmu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Oh, yai tuwek. Dalang ki adalah makrifat pemimpin. Dik, Dalem. aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam, turung ngono. Terus kowe arako sak enakmu, jenengku asline Gus. Turunanku kabeh Gus Nur, Gus Muhammad Saleh, Piye Gus asine? Gus Sun Gondrong. Iki asine ya Gus. Apa iya kuwi? Iya Gus. Apa kuwi? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Agus iki. Kowe ora ngerti nek aku asli. Ora ngerti urutan. Nek iki asli Gus. Nek aku ora tak duduk-duduk. Nek niki ra klinik asli. Yen tinggal ndamel sokok pantes to? Ndamel sarung ya pantes. Pantes nek adune Niki sik terah saking Sunan. Nah, Sunandar. Ngawur ae. Aku rumangsamu biyen yo nyantri kok iso. Sik golek. Ayo, tak terusne. Tak tuturi ngene lho. Jogetmu karo mendak nduk sikile. Jajal. Mendak iki Kok ngendi iki mau? dengkule ditekuk. Ora tak gagas. Ora tak gagas. Sampeyan wae. Astagfirullahaladzim. Sampeyan wae. Aku tak terusne ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Ngene nakal. Lah kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu lebih begini. baik. Aku golek ngombe ya ditonton tuh. Nah, ngono lho. Wa ma'akum aina makum. Nah, iki lho. Iki. Aku SMA iki tak percaya. Apa kuwi, Bos? Anu. Tuhan itu selalu bersamamu. Nah, kuwi lho. Kowe aja wedi kliru, kowe aja Kowe wedi. kudu isin karo Gusti Allah. Nah, kuwi lho. Aku kok Nyapa, Mas? Apal mek kuwi tok. Ora tak gagah penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo arep. Aja mengamuni nututi kaya bunyai. Kita wae yen mendem wis rasa dhewe. Satu lagi. Bahasane iki pangkas satu. Wonge lek puasa ya. Oke, Mas. Bebas. Pemimpin ini bebas. Mulai ketoprak aku pemimpin. Nggih. Sakwise Pak Sis. Leres. Nyekel. Sama papat nganti bubrah. Tayub.
Tayub nyekel. Loh, iki tahu sapa iki? Sapa ketoprak tahu, sapa wayang wong ya tahu, sapa tari ya tahu. Malah sing terakhir iki sapa rumah sakit dingenane iki. Sik ya. Nggih, iki mangane kan urung dhewe. Urung jaipong. Dereng-dereng. Jaipong. Jadi kuwi ben jaipong. Nggih. Engko terserah engko sing bajingane Mbak Elisa. Sing bajing, sing lembang. Sing lembang bajing. Encat maksudnya. Sing lembang. Itu bajingane. Oh iya. Loh, aja salah lho. Maaf. Kata-kata kadang-kadang nun sewu. Bajingan iki kadang-kadang wong iki mikir elek. Tapi sejatine iki bajingan iki sopir napa, Bos? Sopir sikar. Sopir sikar iki bajingan. Iya, bener. Bajingan iki bahasa Inggris. Sopir sikar. Bajingan iki yit karo her. Yit nganan, her ngiri. Ngono lho. Iki jane bakal rating kita sisi iki. Ora kok. Hai. Kurang ngerti tuh. Bahasane Mas Gondrong ki bahasa Sanskerta lho. Hiti apa? Basa nguk. Hiti apa? Sik tak critani. Sik hiti apa? Itu nganan. Salah. Loh, hiti obat nyamuk. Kok hitung nganan itu? Dagelan arep apik-apik kok entahi. Pripun jajal? Basa nguk kuwi basa Inggris. Nggih, Mas. Ngono. Pripun? Nggih. Kowe ngerti bregeteng. Bregeteng Bregeteng sing bregeteng sing karo soto. Karo soto kalau soto lawe bregeteng. Kayak bergedel kayak. Ngono. Ayo Han. Saya langsung intro nduk. Terus tak tolong. Mbak Elisa ya gini. Wis, Per. Introne pripun? Introne ya kok intro saka kendang jaipong lho Le. Kendange pripun? Tur ditak-tak delan-delan tak terus ditak delan-delan tak. Meneng ae, sing itu ben kene. Aku jurusan tari tuk. Iya, ro SMKI to biyen. Lah, STKW kok iso nari joget Rantoyo putra-putri bisa. Jajal blindrong jajal. Jajal kon blindrong jajal. Blindrong jajal. Ayo. Wadeg. Lho linggo manut lho. Oh, darane Nirok Neko. Kongkon manut aku gak kok kongkon. Ngono. Kok iso blindrong Mas ngene to. No. Sinten. Aku lek kok pacake Gatotkaca ngono. Biyen sik gedhi Gatotkaca lek cilik-cilik iki Gatot Beling. Yo. Nduk. Ngene lho. Lho. Ngerti lho, Mbak. Taten Jawa Timur iki. Itu. Penonton tenang. Ngeten iki penonton iki mulai pun nggawa dhewe-dhewe. Lah iya tenang wong satu lagu lagi. Oh, kamu di situ nembang. Oke. Sewengi wase lakoni satu lagu lagi. Arang lho poso wayangan iki. Arang nopo? Poso medhe wayangan lho. Nggih. Satu lagu. Sak karepku iku kok. Iya, Mas. Pak harus mulai to. Pak harus balik. Sinten jare poso arang wayangan? Niki seminggu ping 3 wayangan terus kok mangsane. Wong sugih ngono. Sampeyan sak ngenteni sing nanggap. Lah niki Mas Rudi iki wayangan dhewe. Sampeyan ki yo ngisin-ngisini. Iki Mas nggih. Karo Rudi. Ayo, karo Rudi bocah sing tak tresnani. Dah, alah enek wonge ngono, biyen wis lanang kuwi. Tau tak kon nglakoni ning dhuwur langitan dhewe. Ya. Yo, Han. Toto ditatuk tak delan-delan tak terus ditatuk tak ketak tak Kendangane penak to, Bel? Sing muni iki lho kaset buri lho. Satu lagu lagi yo. Awas siap.
bajingane. Bajing loncat, bajing loncat, gas tenan, aduh, aduh, aduh. Abdi lapan narosan tapi dana. Boten saged kudu satu lagu lagi. Satu lagu lagi.
Kok goro-goro. Kadung seneng lagi. Kok ajenge bacut nih. Satu lagu lagi. Sampun ya, Mas. Nggih, Mas. Sarananing wong yen luhung betah popo kurang